Candhi Prambanan kuwi candhi bercorak Hindu sing ngadeg ing tlatah Kabupaten Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta. Dene Candhi Borobudur yaiku candhi bercorak Buddha sing ana ning tlatah Magelang, Jawa Tengah. Loro-lorone nduweni cerita sejarah sing ngedap-edapi lan tibake uga nduweni kisah asmara nom-noman loro sing nandhang kasmaran. Senajan beda agama, ning akhire sida rabi. Piye ceritane? Monggo. Cerah gawe bubrah, rukun agawe santoso. Wis kecathet ing sejarah jaman dhisik yen cerah merga perebutan kekuasaan kuwi ndadekake bangsane awake dhewe dadi bubrah. Cerah masalah agama uga iso ndadekake jenis bubrah liyane. Sadurunge Candhi Borobudur ngadeg, pernah ana konflik agama lan sekaligus konflik kekuasaan antara Wangsa Sailendra lan Wangsa Sanjaya. Wangsa Sailendra kuwi nganut Buddha, Wangsa Sanjaya kuwi nganut Hindu. Ing latar belakang konflik iku ana nom-noman sing milih nyingkrih lan moh melu-melu tukaran. Nom-noman iku jenenge Manuku. Merga pinter, dheweke duwe gelar Empu Manuku. Manuku iki pinter nggawe patung lan milih makarya ningkatno keahliane ngungsi menyang India kanggo sinau ilmu arsitektur. Ibaratnya yen ahli patung kuwi mung tukang, dene arsitek kuwi iso dadi kontraktor, menawa ngono mikire dene. Sementara iku nalika dheweke budal sinau ning India, kerajaan isih ribut masalah agama lan kuwasa. Keputusan Maharaja Samaratungga lengser ke Prabon ing taun 833 Masehi, meh wae nggawe kerajaan Mataram kuno dadi bubrah. Minangka raja, dheweke duwe hak kanggo nunjuk peneruse sing berhak nglanjutno tahta kerajaan paling gedhe ing Jawa nalika kuwi. Prabu Samaratungga wis netepake putrine sing aran Pramodawardhani, putri mahkota kerajaan Mataram, kanggo nerusake pemerintahan. Putri Pramodawardhani kuwi anak mbarep sing kesuwur apian lan wayune ngedap-edapi. Ning ngono, masya apian lan ayu, dheweke kuwi wong wadon. Budaya patriarki kaya ora ngijini yen wong wadon mimpin kerajaan. Babagan iki ndadekno protes ing keluarga kerajaan liyane. Dikisahno, Pramodawardhani iki ora mung calon tunggal. Dheweke uga duwe kerabat sing sekaligus rival kuwate jenenge Balaputradewa. Sing saiki awake dhewe ngerti akhire dadi prabu kerajaan gedhe ning Sumatera aran Sriwijaya. Para sejarawan ana sing ngarani yen Balaputradewa kuwi adike Pramodawardhani. Lan ana uga sing nyebut yen dheweke kuwi adike Samaratungga alias Paklike Pramodawardhani. Aku nganggo teori sing kaping pindho yaiku Balaputradewa minangka Paklike Pramodawardhani. Rujuk ing tulisane Slamet Mulyana ing buku sing judule Sriwijaya tahun 2006. Mbuh adike utawa paklike, nyatane posisine sakjane uga duwe peluang kanggo dadi raja Medang. Mula Balaputradewa protes lan ora trima. Protese paklike Pramodawardhani iki ndadekake kerajaan dadi nduweni konflik civil war alias perang saudara. Alhamdulillah, akhirnya ana win-win solution sing nyenengno kanggo kekarone. Balaputradewa kuwi kondisine sakjane wis mulai kalah. Tinimbang dendam lan iso memicu perang maneh, Samaratungga mikirno cara kanggo dheweke ben gak ngrasa diasorake. Balaputradewa ditawani lunga Sumatera kanggo marisi tahta kerajaan bae sing ana ning Sumatera jenenge Kerajaan Sriwijaya. Bae Balaputradewa kuwi jenenge Darmasetu utawa kang aran Raja Indra. Darmasetu duwe anak Samaragrawira sing ora liya yaiku bapake Samaratungga lan Balaputradewa. Akhire ing ngisore kepemimpinan Balaputradewa ning Sumatera, Sriwijaya malah dadi kerajaan maritim sing gedhe lan kondang. Saka Sumatera, awake dhewe balik ning Jawa Tengah maneh. Sakwise ontran-ontran lan Balaputradewa wis mimpin ing Sumatera, Pramodawardhani akhire uga dadi ratu ing Medang.
ratu sing kasuwur ayu. Masih ayu ning mesine durung genep yen durung duwe sisian. Ning kene masalah jodoh kanggo dheweke dadi babakan sing rada angel. Soale wis ayu, ratu meneh. Sopo sing wani nyedhaki? Yen ana sing wani nyedhaki, paling ora wong kuwi mestine kudu ganteng lan uga duwe kuwasa. Ing ngendi ciri kaya ngono kuwi jumlahe ora akeh. Umpama ana, paling ya wis kawin. Iki ngono rada rumit. Pungkasane Pramodawardhani malah kepencut marang nom-noman rekanan bapake sing jenenge Gunadarma. Gunadarma iku dudu raja ning duweni kecerdasan lan kesaktian sing linuwih tinimbang nom-noman liyane. Merga keterampilane, dheweke dipercaya karo bapake Pramodawardhani kanggo mimpin pembangunan Candhi Borobudur. Ora diceritake ing sejarah soal ganteng apa orane. Ning nek menurutku mestine ora elek-elek nemen. Pendapat pribadiku, nek wong lanang kuwi kadang mentingno fisik pas milih pasangan, ning nek wong wedok beda. Ganteng utawa ora kuwi nomor sekian. Sing penting iso marai ayem lan duwe keistimewaan kayata pinter utawa sugih utawa duwe skill khusus. Nah, Gunadarma kuwi termasuk wong lanang sing duwe ciri-ciri kuwi mau. Selain cerdas, dheweke uga sekti lan duwe karakter sing kuat. Ning sayange dheweke agamane Hindu lan turunane Trah Sanjaya. Dene Pramodawardhani agamane Buddha lan turunane Trah Sailendra. Senajan Hindu lan turunane Sanjaya, ning Gunadarma wis iso ngepek atine bapake Pramodawardhani. Iki merga dheweke duwe jasa ngewangi Samaratungga bangun Borobudur iku mau. Merga candhi iki Samaratungga dadi kesuwur ing kerajaan liyane. Sopo sejatine Gunadarma iku? Gunadarma tibake yaiku nom-noman sing lunga ing India aran Mpu Manuku sing tak sebut ning awal mau. Nah, pas mulai Indonesia, waktu kuwi dheweke diceluk karo Samaratungga kanthi jeneng Gunadarma. Iki ngono kaya panggilan kesayangan. Gunadarma dhewe kuwi artine dharma utawa bekti sing migunani. Sebab dheweke kanthi tenanan gelem melu bangun candhi kanggo ibadah wong Buddha padahal dekne wong Hindu. Mula pantes yen diarani wong sing duwe bekti migunani utawa Gunadarma. Samaratungga menehi pangestu yen dheweke gelem dadi mantune. Merga wis tresna lan kondisine memungkinkan, akhire kekarone rabi lan dadi pasangan sing mimpin kerajaan Medang. Sakwise kuwi, Gunadarma ganti jeneng maneh dadi Rakai Pikatan. Para ahli ana sing ngarani yen iki perkawinan politik. Kayata pendapate Asmita ing taun 1992 ing buku Sejarah Kebudayaan Indonesia nyebutke Rakai Pikatan kuwi duweni misi khusus kanggo nglanggengake kekuasaan dinasti Sanjaya. Pramodawardhani resmi bertahta mulai tahun 833 lan kerajaan dadi tambah rukun sakwise Rakai Pikatan dadi bojone. Rakyat Medang nalika kuwi ora mung Buddha tok, ning uga isih akeh warga sing beragama Hindu, senajan Buddha mayoritas. Sebagian warga sing anut Hindu iki rata-rata nerusake kepercayaan dinasti sadurunge yaiku dinasti Sanjaya, termasuk bojone Pramodawardhani dhewe. Bareng karo Rakai Pikatan, Pramodawardhani iso nerusno pembangunan lan ngresmekno Candhi Borobudur. Lewat kecerdasane, bangunan Borobudur akhirnya iso nduweni seni sing apik lan konstruksi sing kuat saengga iso ngadeg nganti saiki. Senajan nganut Hindu, ning Rakai Pikatan uga melu ngewangi bangun candhi-candhi Buddha ing wilayah Plausan cedhak Prambanan. Wong Hindu lan wong Buddha nalika semono gotong royong bangun candhi-candhi ing tlatah iki. Toleransi lan kerukunan beragama krasa banget ing jaman iku. Dadi beda karo sadurunge nalika Rakai Pikatan isih budal ning India. Konflike isih parah. Waktu berlalu. Karakter Rakai Pikatan sing kuat lan cerdas kuwi luwih nduweni pengaruh tinimbang sing wedok. Ning Pramodawardhani ya ora masalah. Merga didasari rasa tresna marang sing lanang
Pramodawardhani uga ngindini Rakai Pikatan bangun candhi Hindu. Kesempatan iki digunakake Rakai Pikatan bangun candhi Hindu sing gedhe kanggo nandingi Candhi Borobudur sing bercorak Buddha. Candhi iki diarani Candhi Siwagra utawa sing saiki luwih terkenal kanthi jeneng Candhi Prambanan. Ngadege Candhi Prambanan iki ndadekake penganut Hindu ing Medang dadi marem lan ora ngrasa maneh dadi anak kualon. Kondisi kerajaan tambah aman lan terkendali. Ahli epigrafi Jawa asal Belanda, De Kasparis, ing bukune Roy Jordan taun 2009 nyebutke yen pembangunan Candhi Prambanan kuwi minangka bentuk permulaan jaman anyar pergantian kekuasaan saka dinasti Shailendra lan bangkite maneh dinasti Sanjaya. Candhi Prambanan diresmekno ing taun 856 Masehi lan termasuk candhi sing bercorak Hindu. Ing bangunan utamane ana 3 patung, yaiku patung Brahma, Wisnu lan Siwa. Candhi iki termasuk situs warisan dunia UNESCO lan minangka candhi Hindu paling gedhe sak Indonesia lan uga masuk kategori candhi paling endah ing Asia Tenggara. Ngadege candhi iki uga dadi simbol mbalike kekuasaan dinasti Sanjaya saka dinasti Shailendra. Iki ngono unik, ibarate sak negara ning duwe bangunan loro sing megah sing sekaligus makili rong agama ning kono. Miturut sejarah, Pramodawardhani diperkirakno tinggal donya ing taun 856. Sakwise dadi duda, kekuasaan otomatis beralih sepenuhnya ning Rakai Pikatan. Merga kejadian pralaya utawa bencana, mula pusat pemerintahan uga pindah-pindah. Saka daerah Mataram pindah ning daerah Kedu. Ing prasasti liyane ana sing ngarani iki tlatah Mamratipura. Kerajaan ngalami pasang surut merga masalah internal lan eksternal. Lan akhirnya dinasti Sanjaya uga mandeg ning era Rakai Bowo turunan Rakai Pikatan. Kerajaan Medang sabanjure dipimpin dening Empu Sindok, mantune Rakai Bowo, lan pindah pusat kerajaan maneh saka Jawa Tengah menyang Jawa Timur kanggo ngindari pralaya sing utamane disebabno merga mledose Gunung Merapi. Ing Jawa Timur, Empu Sindok banjur ndeklarasekno dinasti anyar, yaiku dinasti Isyana sekaligus nutup riwayat Wangsa Sanjaya. Saka pengalaman leluhure ning Jawa Tengah, Empu Sindok iso nggawe rakyate rukun senajan beda-beda agama. Saka dinasti Isyana iki mengko akhire lahir kerajaan-kerajaan gedhe liyane ning tanah Jawa kayata Singosari, Mojopahit nganti Mataram Islam. Pindahe Empu Sindok ning Jawa Timur ndadekake Candhi Prambanan ora keurus. Nasibe meh padha karo Candhi Borobudur. Nek awakmu wis nonton video sing sadurunge, awakmu iso ngerteni yen Candhi Borobudur nate kependhem lemah lan ora diulik-ulik nganti pirang-pirang atus taun. Candhi Prambanan uga ora beda. Sakliyane kekubur bledhog vulkanik, candhi iki uga ngenes merga lindhu sing sering kedadian ing tlatah kono. Candhi Prambanan akhirnya ditemokno maneh karo masyarakat sekitar. Ning wektu kuwi wong-wong durung mudeng cerita asal-usul bangunan iki. Ujug-ujug kok ana bangunan iki, bangunan apa?
Mula akhirnya muncul legenda sing uga kasuwur babagan candhi iki yaiku dongeng Roro Jonggrang sing uga akeh sing percayani nganti saiki. Padha karo Borobudur, Thomas Raffles, Gubernur Jenderal Inggris sing wektu kuwi nguwasani Jawa, duwe andil ing penemuan lan restorasi candhi Prambanan iki. Sakwise pandemi iki lewat, yen awakmu lunga Borobudur, aja lali menyang Prambanan kanggo nyekseni cerita katresnane Pramodawardhani lan Rakai Pikatan. Oh iya, selain kanggo papan ibadah wong Hindu, ing kene biasane ana uga pertunjukan sendratari Ramayana lan wayang wong sing kawentar. Matur nuwun wis gelem mirsani. Kaya biasane ora usah sungkan tulis komentar yen awakmu ana tambahan utawa pendapat liyane. Assalamualaikum. Assalamualaikum.